terbatas Pak Sus. Weekend masih hotel lho Pak. Engko transfer. Ih menika Kang Aran Rodat Monolan. Jik. Ingkang dipun pandhigani kalian Mak Endang lan Mas Teguh. Kok mundur piye to? Yo. Yo, barisan. Motor satu langkah. Gerak. Aku bengi iki. Piye Pak Go? Wah, rasa puas seneng. Apa? Penontonnya iso bertingkring. Iso datar. Awake dhewe ning isore mau lho Pak. Nang isore diikuti bae. Karo sone yang mendukung. Sane mendukung. Son sistem Alfada. Alfada. Alfada Pak. Alfada. Sing ndi kuwi? Serumbung. Wah, yakin gua paring lancar rezekine. Ini aja lara Mas sekali Mbah. Wong iki sekali barang golek bathi ora. Pak seduluran. Nek biyen pertama golek bathi wong sagama saiki komplit anyar kabeh. Lah ini ya alhamdulillah bengi iki ora golek baten. Sing penting lancar. Pak Go. Ngapunten Mas, niki lambe maklar. Aja Makan lali. jasmu kuwi. Aku ora makar bir, kowe maklar. Aja lali iki lho Pak. Apa? Iki Hari Bayangkara. Bayangkara. Ulang tahunnya Polri, Pak. Polri sapa? Ulang tahunnya polisi iki. Ulang tahunnya polisi. Kowe kok slide Ulang tahunnya Pak Sus. Wah, alhamdulillah Pak Sus. Gak ono kok casus-casus ngene kok nyawer kabeh karo gene Pak Sus muga-muga lancar ya. Paling lancar, pokoknya Polri di hati masyarakat. Oh, yakin mau kowe jaman muntilan yo lancar. Lancar. Nang kene lancar jebule utawi Pak Sus iki jebule encer. Encer pancen. Nih aku kuwi Pak Sus. Kowe rasa nang kene apa arep nang ngendi Pak Sus? Oh nang kene. Yakin gak ono sekali baru ngene main yes. Main yes nih ya dongake wae Pak Sus. Pak Sus panjang umur. Sehat walafiat. Ning siji aku kowe. Apa nih? Wis sedulur Sukor ini ra tau kopen. Sopo? Suroso. Suroso Pak Sus ki mbuh kok. Nggih wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing kene iki ndi? Dusun Kok Meranggen. Meranggen. Meranggen ini rame kene lho. Nang ndi? Kulon kono Meranggen iki kan. Demak ya ono Meranggen. Demak ya ono Meranggen. Nggih Serubung mugi-mugi. kene Meranggen. Ha iki kene iki. Ayo Meranggen sus. Mugi-mugi sedaya para rawuh paringi sehat, Amin. panjang umur, Amin. bagas waras, rezekine lancar. Sesuk muga-muga saka sing rawuh ning kene iki terus nanggap sekarimba. Amin. Ora Sukitan nanggap. iso. Piye? Nek nanggap ki larang. Oh larang. Gilir. Oh Gilir kabeh anggota apa piye? Sapa kowe iki melu-melu kowe cang sito kowe iki. Ampun, Bos. Nih angka ikut ya penting ki tertib lancar kabeh dhewe iki sing penting ra tombok. Iya. R sesuk nek dhewe ijab sida gilir ta. Oh sene Pak Jitu ki mimpin jemaat kabeh ngayi sih. Sesuk nek awake dhewe ijab gilir ta. Sesuk unjukane es teh. Ora. Ngundang Mas Naji. Yo. Wes. Yo. Wah, iki seragamnya kok anyar-anyar. Wela sekali mbah. Berarti yo rasa dadi. Yo dadi kok. Kowe iki ngono Ji. Apa? Ora tau urun ngerti sepi seragam rambah anyar kabeh. Aku nunggu Pak Sus ning nguruni. Pak Sus nguruni ya mesake Pak Sus. Wong golek pangkat sekolah meneh kok dadak kowe iki mentik-mentik. Ora Pak Sus cukup ngono kuwi kok. Lah Pak Sus ini alhamdulillah sesuk naik haji tahun ngarep. Amin. Dadi Amin. Haji Sus. Haji Sus. Sapa? Yesus. Sapa? Susanto apa sus apa? Nek Susanto lak supir travel supir paket kae. Anak iki Sus Wanto. Suswanto. Toh. Muga-muga paring lancar rezekine. Amin. Yo Panian siap. Ceceke. Ayo pro konco ngaweruana kuning Islam yo iku
kan sos sistem saka ngendi mengke lali aku. Alfada. Alfada. Nih Mas Ayu Mas. Niki nggon vokale rada dugahe sithik. Tugahe ngendi? Dugahe sithik men rada mak celeng. Nek musike mlebu kabeh Mas. Siap. Nah ning iki vokale rada kurang naik sithik. Siap. Wah, les. Ki wis langsung Yo. oleh ki. Ngelmu iku ayo kaya Yo, siap. Ngelmu iku ayu koyo widodari. Urip mulya koyo Lokeswari. Urip mulya koyo Lokeswari. ana sekali Mbah. Dina Selasa rasane mumet. Nah iya toh. Golek utangan ra dipercaya, arep garong wedi di penjara. Kuwi Pak Sus kuwi, acekel Pak Sus mah medase. Ayo Dan. Iki langsung lagu mlakune sing keras. Apa Mas Najib? Terus kesayangan. Bojomu ora ragu? Ah bojoku ra melu. Biasane nek lagune kuwi nyawer e. Golek neh. Nek lagu sayangan aku malah boros. Wah bojoku nang kono kuwi mending nyawer. Amu gak ora, Mak. Yo, ayo nih. Aku ra ngemis Yo. ning atiku mires. Curiga rasane apa wis ana gentine. Mongko aku isi sayang tresnoku ora bakal tuku pilos nang Magelang, ojo lali mampir salaman. Sing tulus berjuang bakal kalah karo sing bendino dijak guyonan. Alah. Tunggu tahu dicampur petis, ketoke ayu kok nggih bali nggih. Aduh kepiye to, Mak? Baris kok ndi to? Malah nggo obat ngono kok. Yalah. Yo obat teguh stres. Kepiye? Rut, Le, yo obat teguh stres. stres kowe. Apa? Stres. Lah kita mau budaya nyawer kok. Nyanyi apa? Engko, Mak, engko Mak. Ada bukan gerak? Kita pemuda Islam Indonesia. Pemuda-pemuda hari ini adalah pemimpin-pemimpin masa depan. Maka jangan takut berkompetisi dan bermimpi besar. Karena kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia kata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia
bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Ayo Mas Irul, lagunya siapa nih? Arnondi kan lho. Andianan apa? Kok Arnondi? Sari Nandi kok Arnondi kae lho. Sari Nandi putri Sari Nandi. Lagunya Arnondi, aku kali-kali Arnondi wae. Arnondi sekali bae tempat adem ayem ya. Sawer wae Arnondi. Ngajak rasa nerang sawer. Bulu sawer ya. Sari Nandi putri Sari Nandi disuni pujaan sang dewi. Tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sari Esok bener ya dek yo arane mantan matur suwun barisan kebekan cekap semantan hati iki godolan. Lah. Aman lur. Lah. Damai. Jos.
Siap jos dados. Sigro. Ora apa-apa. Pusiko. Sigro tak desa. Yo wani yo. No. Emak Taufik. Pangucapun nahan wong kang lagi lumaksana pun papan tundaning lampah iya tundaning carita bebasan adoh digawe cerak-cerak digawe adoh senadyan to tunggal panggung nanging iki seje caritane awit pengawet sinar reka
Ning sisi kidul tanah Jawa
sing momong jiwa lan ragaku. Ewang-ewang kono aku. Yo. Bali. Gerek loro iki sing paling angel tambanane. Yo. Yo. Kobrak kelek.
sawati lamungi kau wis terangmu suci tegesi suci bunda kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam tumugi bagi Piye pamit, Bang?